teko semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak pestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming Nata Darawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen Nata Darawati ki sing dadi tok sumbring dumadine Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimbal manyamana dunen cungkul wono jajare manung jamaah bebek lan sapi turute. Cetok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kaya ngono. Sirna Nata Darawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sama. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkilangku andane model. Kula mboten mentala Kakang Prabu dipun. Kuwi manungan kados mekaten bener kowe iki Senopati. Sapa sing arep nangkap marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Iki.
sembah miring ulun kapur bari sang murbengrat Sahanan ingkang meringkanan sing tasih ing kang sawegum sidem Hawik no mas duslat meringwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawung lang melopis temas setantun lambang budo sinantur tutur katilo tulot tulat milap yang barat dio minurisi tengupoma pramnis koro karono gitu yang zaman burwo bila ditameng lalu tomang ketika pasan aning gebito tan mundeng geng berlambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sangur wenggoto sebebiar dumadining wayang purwo bulakaning gondoni narik urututing boso dongeng gunung emusu roso biani narasoyo karaos mulat sari rohang roso wani buruhing diri roso rumongsong rumang sani lirjalmo ngilu koco jarwebos rinakup caing carito lo becikus gemelar jeruning bakliran yaikusut jati namriksani bakliran ringgit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hangit diri bawono purwa tegeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan tangkar temangkar kaya siram pun kaya jawa pating kerembia tadyo padangi kutu-kutu walang atogo buron ponom yang buron tuyo tadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngasamer bawani jagat mungguin jagat wetan tuk mungup-mungup mungguin harani mukerabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunun sang giwang arko katun semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar kabar bawah nanti sang giwang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung genembolan gendanu kasir yang meraban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangusul aing kaulu dasih dene rarsangu poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane saman hono pirembagan somor wangi sang iwangar koso yodangu soyo inggil katun senari jagad pus katun melok duning ingke belat papat lor kidul wetan kulon senarit jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri tatan ono ingin madani kekuung yang projo ing astino
yang Gajahhoyo, yang Liman Benawi, yang Kuru Janggolo. Nugoyoro garis satu tan antuk kali sebutan jangkepet tigo. Kronono golong astin otomatis sangking puluh-puluh bebanjaran. Singasa pantoyo Benawi tinampi umbak samudro biruang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakring bisik. Samene kineping jurang corong, kinepung gua sirung. Kinaryo susuing peksilawit miang sarang durung. Wonten ugi pasisiran tersasono jembar, kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem duhang rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe raning lopo pratodo bimi subur. Pasirten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan ngangrangsang langit. Lenggak-lenggok lampahing toyo ing mijil saking sendang-sendang. Pening tertane irine pinoro-poro palanya kinambi waduk bendung-bendung. Kinaryo hangilin sawah miang patah galaning noro kismo. Wakal bangulain tatanen bebas santan ono memisah cengkang kang solo. Sadeo tinanduran tanan tuo kang murakapi tanjo badari sriat gelarin basa binat. Yaya haruk misari kang pinangku pertiwi. Tegalan lenggo melawi cengangar buyung kegodongan ni hambiat boy nganti kaya manglung-manglung obit-bitani polo kependem, polo kesimpar polo gemantung sadetan kuciwo cinawi cukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya pitimin sang-sang rembuko lamun jangga gelaring mangunan lamun maci serap sulyo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datanono carane kandang nganggukin ancing palang lebet tepi saking tindak durjono cuti sambil sayek seko kapjagari luhuring nuso bongso tuwi negari ngastino wonogong imbanging gunung hanggung enek somreh lestari runtumurun terah tumerah sadeo dadur guruganing lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmur sambet-sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo hananya mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jiwi mapan jatirin jijiban ingin pilih jitemah wujud manung galing cipto roso karso hamba barakaryo ingin pilih saking negari ngasih oleh kusum oleh ngajib marang jaman kencono panjang bunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto toto tora harjo dasar negoro gedeo bore padang jagad di duur kubusi turta ado kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau ingasto misaran ingadil projo ingasti nomor angin ucapno doso namaning sangoto doso raning sepuluh nomo bos mestani sejuluh sanoto prabu duryudono ya Prabu Suyudono ya Prabu Joko Pitono ya Sang Joyo Pitono ya Gendari Suto ya Dastrat Mojo ya Sang Tripamangsah ya Kurawendro ya Sang Kurupati ya Sang Noto Prabu Gondoryo Risa juga lenggamat dan yang gambar orang montol-montol sipati ngubodoro Yayasan Iwang Batoro Kuwero dibanding kesugihan yang ngejawanta binayang bayang sangganing Hapsoro Hapsari saking kasuargan hijawi kepandir sangganing Nayoko kawulo mbekambir melabar Yayah Samudro datan potepi miwa datan kantun sangganing peranung-anung tunggulik projo ing astino ingin sampun keparang nirpepeh pindo soto metalangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastowo menikuto warnane moho patih negari ngestino lenggain peloso jenar rekyono patih haryo sengguni yo haryo suman yo trigan talpati nadan sambung kemong piro jambul wanen parandini pinarjo ngasto batal wakiling sang duminoto krongon yo wasis merano toto torakiting poro kamulo negari ngestino
kadang kantun lenggai pun pujonggo negari ngastino nujum paramboro pandito ing sokolimo peparap dah nyewang Durno yosang begawan Durno yosang kumboyono pandito buntas kawrisidik paning air sabarang pangantikane dadi turto kasih mengan kasekten linuweh milo datan mokalamun dados guru ning sang yokoro soto kurowo Injayander mlebar sangganing para kawula ing samyang gandung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan basa babet kadang mara sibo ing alun-alun hambidak gendera runtek umbul-umbul kekiterhangen danu yayai mondo ing mangsa labu paing megarep inda jamur barat ing mangsa ketiga nalika semanten kagiat jroning driya sangya para nayaka mulat lenggahipun satru ing Yodipati miwah satru ing Madukara yen sawetawis wekdal lenggah madane negari Ngastina datan kantun nalindring Mandura sang Prabu Duryudana Dewa ya sang Waning Winta ya sang Jaladara ya sang Raden Karsana ya Kakrasana Riwaca lenggah madaning Datulaya sigra lenggah jajar lawan sang Winata ing Astina Prabu Duryudana kacarita nalika semana sanata Prabu Duryudana anampi pujangga enggal ing ngemapan wonten negari ngawu langit nenggih sang begawan Dewa Wisa ingkang sampun sawetawis mapan wonten negari Ngastina parandening mangke dereng kawiyos wijiling mangandika sanata ing Ngastina Prabu Duryudana dadak sakleng mangke anyarengi bendi munya mangungkup kanjeng Prabu Pratanda bilih sanata ing Ngastina arsa medhar pangandikan dadya kumangkon wijiling pangandika sanata ing Ngastina ingkang dereng kababaring lisan yang ingkang sasongko kumenyar Sarasmintaning sun jagat pawarsesaning Bathara paman paman loso jenar boten langkung kaprayogakno anggen jengandika lenggah madaning Datulaya negari Ngastina paman Patih Harya Sengkuni kawula ana nun kirang anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi kepatihan namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngerso maduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana kula tampi dawah sami-sami boten langkung kasekicon nanggen jengandika lenggah paman loso jenar kawula nonton sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang patih bro ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina
soho bapak bandurno mugi kasih kecak no angin jangan dikulenggah mataning datul ya negari ngestino bapak menembahan bapak menembahan turno yang soko limo astaga swala sila berdobo swalu kimbal semua rante hawelah hawelah kula nungunin geger sampun boten kirang prayogi piswani pun yang bapak yang soko limo manggiyo widodo swan kulonis kalau durga mendak kalau sirno nampak parang ingkang bapak ngaturaken salam taklimipun ingkang bapak kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana sampun lo tambiak karya bombong raos ing manah mboten langkung kacekecak no anggen jengandi golenggah bapak menembah durno sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abding Sukalima ngger anak Prabu Ngastina nun mangke koko Prabu Baladewa salah wujengan diko kanjeng koko Prabu ingkang rai ngestino ngaturakan pasegan ponokrami kunjuk sandap wodo paduka kanjeng koko Prabu ing manduro koko Prabu Baladewa jagat wasisan ing ubonoro wayah bener jagat pati indro jolo dewaku yayi akaryo bombong rausing manaipun ingkang rope manduro tupi kulo tambiti balanipun paduka Yayi Prabu ngestino sampun lo tampiyasung pasegane paduka Yayi Prabu namung kosok mangsulipun kepareng ing roko ing mandura ngaturaken pudi astawanipun ing roko kunjuk mersa paduka Yayi Prabu Ngastina kula cancang bujaing weni jumawahi wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuanan koko Prabu Yayi Prabu Ngastina iki boten langkung kasekecak no anggen jengan dikulenggah sampun lo tampi akaryo bombong soho sampun boten kirang sekecak anggen lo ngabian turung ngerso paduka Yayi Prabu Ngastina matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandika paduka kanjeng koko Prabu kadangipun kakang Werkudara Podhorarjo sak praptaniro Dimas kadangipun kakang ing Jodipati Yayi Bratasena. Wah. Duryudana kakangku ya. Slamet tekaku nering sambikala. Aku ngaturake basaku katuro. Yo Yayi ndak tumpo. Ora liwat pangestune pun kakang Tampanana tagegep dadiake jimat. Yayi Arjuna Podhorarjo sak praptaniro Dimas. Koko Prabu tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sowanipun ingkang raying madukara kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabdinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina ndak tampa siadatur sembah lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayan ning kasantosan. Mugi amawahana kabagyan ing gesang kula Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Mandura. Mestinipun andadosaken kagiyat penggalih paduka dene pepanggihan madyaning negari Ngastina dinten sak mangke menika. Beneh kalawan adat ingkang sampun katingal sowanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna ingkang samangke sampun manunggal kalian para soto Kurawa lenggah wonten garing Ngastina Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayah loro jagat Yayi ingkang sekawit ingkang Koko Prabu wonten negari Ngastina nadyan deleng nyuwun prisa menapa to sababipun dene kadang kula Werkudara menapa dene Janaka keparang sowan wonten negari Ngastina. Pangraosipun ingkang raka ing Mandura, bombong ingkang tanpa pepindhan. Pangraosipun ingkang raka ing Mandura, kula menika jejeripun tiyang sepuh sampun persasat kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ini dipun sababaken anggen kula semerap dhateng kadhang kula Werkudara menapa dene Janaka sampun keparang sowan wonten negari Ngastina, kacihna lan katondha pilihan kawisipun pendolan Kurawa sak mangke menika sampun boten wonten raos memengsan
sampun boten wonten raos memangsan. Ketitik suwani pun pada kudur lan Janaka. Derek wonten ing pepanggihan ageng negari Ngastina. Syukur yayi, syukur. Mangayu bagya sekti jumurung. Ing mekaten mugi tansah langgenga. Kadang-kadang kula para soto kurang nggenipun manunggal lan kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados sak mangke jagat menika tentrem, jagat menika mboten kebak memangsaan. Menika langkung prayogi yayi, syukur menawi mekaten kula nderek mangayu bagya sekti jumurung. Kula Prabu wonten dawuh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi tadhah wadana. Sowanipun Werkudara kelawan Janaka wonten negari Ngastina menika mboten kok perkawis manunggal kalian para soto Kurawa menika babar pisan mboten iwa semanten upami sak mangke sak pengajeng menika kawontenanipun badhe sae mbok menawi inggih saged manunggal antawisipun pendolan Kurawa nanging langkung baku dinten sak mangke sowanipun Werkudara kelawan Janaka menika awit anggenipun sami meguru Puruwita. Lho. Meguru Puruwita kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Gajegipun menawi jagat menika sampun kebrebeken ngumandhangipun kadang kula Werkudara menapa dene Janaka anggenipun sampun Puruwita kelawan Pandhita ing Sukalima, Bapa Menembanduna boten kalian Bapa Durna. Boten kalian Bapa Durna kasinggihan mekaten. Namung tigang condro kepengker kula nampi suwitanipun Brahmana anyar katon. Inggih menika ingkang mapan wonten ing negari ngawuh-awuh langit Begawan Dewa Wisa. Ingkang sak mangke sampun kula Sri Nugraha, kula kabriwado. Kula paringi pangkat minangka dados pujangganing praja Ngastina. Inggih mereka bapa Penembahan Dewa Wisa ingkang badhe aglar ngelmu-ngelmu lahir tuwin batin dateng kadang-kadang paduka soto Kurawa. Ngumandangi asmaning sang Begawan Dewa Wisa ingkang sampun mapan wonten negari Ngastina. Menika kapireng dening kadang kula Werkudara menapa dening Janaka. Sak mangke Werkudara tuwin Janaka badhe nderek Puruwita kelawan Begawan Dewa Wisa. Wela dalah jagat Dewa Bathara. Yai Prabu, wonten timbalan. Menapa dipun keparengaken kula badhe sarembak kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kula semanggaken Werkudara Baladewa kakangku wi apa dene sira kadangku Yayi Arjuna kula wonten paring adhawuh Kakang Prabu Gusik aku tak takon karo sira kadangku sak kloron apa pancen kepara nyata yen to sawaning si Adi sak kloron negara Ngastina iki mung kepengin Puruwita kalawan Penembahan Dewa Wisa ya kuwi Pandhita anyar ing mapan ana negara Ngastina. Wah, pancen bener mangkono. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu Werkudara, ana dawuh mopo? Aku tak takon karo Dimas Werkudara. Mula gake wangsul ana pitakoningipun Kakang kanthi pertitis, lah kok dadi Siadi suwita karo Pandhita? Mongko Siadi durung ngerti jero cethek ing elmuning Pandhita iki mau. Monggo tumrap kon Kakang ya bener wong meguru kuwi aja diwatesi akeh ing yuswa. Wartane isih tumangkar budine, isih iso tumangkar pikire, wajib gayuh ngelmu ingkang sak dhuwur-dhuwure. Nanging wong gayuh mekmu mau ngono ana prak titi mongsone sarta ana ingkang kudu dilakoni. Sing kudu dilakoni perkara apa? Siji, Siadi kudu tepung karo Pandhita ingkang bakal mbok sewitani. Angga loro. Siadi kudu ngerti marang jero cethek ing ngelmu Pandhita mau sebab jaman saiki akeh wong sing serbane putih, ketune putih nanging pakartine sak isoring dramaan. Senengane adu kono, adu kene. Lelambaran agama suci ning sejatine mung bakal mbebutek kahanan katentremaning jagat raya. Kuwi pirang-pirang. Mula aja sak kepenake dhewe. Kowe milih gurumu tinting ana gurumu ki bobote sepira? Yen pancen ngelmu karuwe migunani tumraping uripmu suwitan ana sakarepmu.
dengan pancen gurumu iki mengko mung bakal mbebudhek banyu bening sarta mung bakal menehi ngelmu ngelmu sing sejatine bakal njlomprongake uripmu ora perlu mbok suwidani. Wah iya saiki aku tak takon karo kowe wis suwe lemu tepung karo Dewa Wisa mergo entuk dawuh Duryudana kakangku ingkang paring dawuh yen to ngelmune Dewa Wisa pancen iso dijagake nggo sangu nggone napaki urip. Menapa dipun dawaken Kakang Mas Yudipati menika kepara nyata Kakang Prabu. Mila tumuli kula kaliyan Kakang Mas Yudipati sesarengan sarembak suwita dhateng pun begawan Dewa Wisa. Menapa menika kula tindakan menika lepat? Lho, perkara kleru kuwi ora. Perkara kleru ora. Mergo aku wis kandha karo kowe to. Yen kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu sing antuk suwitani. Ukuran dhisik jero cetheke ngelmune gurumu mau. Apa wajib mbok suwitani apa ora? Lah yen kowe suwita karo begawan Durna dan Pendhita Durna kuwi pendhita kaya ngene, nuwun sewu, ora jeneng aku nyacat karo blegering begawan Durna. Ning pancen kondang pandhita monyor-monyor, Durna kuwi ora duwe ngelmu kebatinan. Bapa Durna kuwi ora duwe kawruh babakan kawedan. Nanging begawan Durna kuwi duwe kawruh babakan kasekten. Mula dinding ngono. Yen kowe kepengin babakan ulah kasekten suwita karo begawan Durna. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, Werkudara, nggih. Kowe duwe mbah sing ampuh ya kuwi Eyang Saptawarga, Eyang Wiyasa. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, kowe kuwi duwe kadang sing ampuh ya kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Kurang pinter apa ing bab ulah kebatinan? Lah kok dadi ketayalan tekan negara Ngastina ming butuh suwita karo pendhita sing ngawu gawar ngawur durung karuan dingerteni sarta durung karuan dititik bener lan luputé ilmu mau. Rungake Werkudara. Kowe iki senengane wis suwita karo aku kok suwita karo guru liya iki tegese kowe nyepelekke karo gurumu sing pertama. Ora jeneng aku ngilang-ilangke karo Durna bapakku. Nanging tumraping Werkudara, sapa wae sing wis wajib madeg guru lan wis wani madeg guru, kuwi wajib disuwitani. Tumrap aku ngono. Lho, ning ya bener lho anak Prabu Bawalatewa kuwi ya bener. Yen kowe arep kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu mau. Yen kowe kepengin suwita bakula kasekten kowe kurang setya apa ta Werkudara? Bebasan tinatah mendat jinara menter itu mbak betung sunduk kutung. Yo. Kabeh ngelmu-ngelmu saka aku. Terus saiki kowe arep meguru perkara apa? Hmm? Arep meguru perkara apa tak takon ngelmu kebatinan. Wis akeh sing mbok duweni, ngelmu guna kasantikan wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu apa-apa wae wis mbok tak paringake karo kowe kok isih kurang. Durna bapakku, yen ngono ketok yen to kowe meri yen to aku megru karo Dewa Wisa. Lho, ora meri, ora meru kaya ngapa ta? Aku ki wong sabar, wong ikhlas, ora meri, megru, megru. Engko tak tontone entuk-entuk amu apa? Apa pancen entuk-entuk amu ki barang sing apik? Yang ditanding karo ngelmune Begawan Durna, kaya ngapa? Mengko tak deloke. Jero cetake ngelmumu sing diparingke karo Begawan Dewa Wisa mau. Yo. Nuwun sewu, ora Bu, wonten dawuh Yai. Kula suwun samangke sampun ngantos wonten panyokrobo ingkang boten sae itu merapipun begawan Dewa Wisa menapa dipun keparengaken dinten samangke bapa begawan Dewa Wisa kula aturi sak pejagong kalian Koko Prabu Baladewa malam menika langkung prayogi kula selak kepengin nyumur wi kados menapa to wujudanipun begawan Dewa Wisa ingkang wantun suwita wonten negari Ngastina tumuli paduka paringi kanugrahan inggih menika pangkat pujangga. Lah kok ngedapi-dapi temen mongko mriki menika sampun wonten pujangga ingkang ampuhipun kegila-gila inggih menika bapa begawan Durna kula semanggaken bapa Remban ana dawuh mopo nggir menika Koko Prabu Mandura badhe sak pejagung kalian bapa Remban Dewa Wisa apa mbok lilani sampun kula lilani purba wasisa kula sumanggaken dhateng paduka bapa Remban Dewa Wisa njaluk wektumu sedhela aku tak sepak sak pejagong karo Ratu Mandura ya Duryudana kula sumanggaken nuwun sewu apa
sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun. Yo. Panjenengan aku ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparap Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kosek aku tak nyuwun mriksa karo sampeyan. Yo, perkara apa? Anak Prabu Duryudana kuwi Ratu Sugebrewu Mlegedhu mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngestina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama? Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa. Gusik. Gusik. Aja ngawu gawar-ngawur. Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Monggo ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja njiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku basa karo kowe iki. Kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe pengen tak basani kowe basanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa wae tanpa basa kok aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawake. Mergo ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngestina iki kabeh padha ngurmati kawan pujangga Ngestina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Sik. Kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa nang kene iki apa? Derajate Baladewa ning kene iki minangka dadi pengayomaning para sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Gusti Prabu Duryudana. Yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman mangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku? Iya iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis. Ora usah dadak didandani iki supaya luweh rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo, sakarepmu aku manut. Pancen bener aku madeg brahmana yektine swanana negara Ngestina kuwi ora kok duwe gegayuhan, ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka. Ing mestine sapa ingkang ndak aturi babakan panjangka kuwi iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku brahmana ingkang tansah kepingin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para sata Kurawa ndungkap angka loro. Sinuwun derajat pangkat ting Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngestina. Ngestina iki ingkang dadi regejegan. Ngestina iki ingkang dadi tok sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan disababake saka apa? Ya saka negara Ngestina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Brata Yudha Jaya Binangun. Loh, sinuwun. Aku gagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kentang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan. Bakal pirang nyawa ingkang dadi banten, dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan malaya ngupaya menyang endi dununging negara Ngestina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina.
keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarakan kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda jaya binangun. Bratayuda aja dadi Bratayuda kandheka ngan mung tekan dudungengan wae. Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan sinuwun. Kusik. Kusik. Aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kanthi pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Hm? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing digawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titah anane kowe, aku lan kabeh kang padha lenggah ning Datula iki padha urip kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Apa kowe iki ponakane dewa apa piye? Kowe iki purunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudi daya. Pambudi dayaning titah kuwi ora bakal iso mendadati marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cibul gayu wulan muta ngitung lintang, tangeh kelakone jepak wurunge. Sinuwun, ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kenira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip ning ngarep padhang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budidaya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun, saiki aku tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon opo? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng. Yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah. Nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan. Mongko kuwi tunggal kulit daging. Tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi, sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kuwi takon karo Baladewa, rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa kuwi pengin nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sih sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejegan. Lah, kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan utawa ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda. Sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusik. Kowe iki jane dong ora to? Bratayuda kuwi apa? Hm? Kowe iki jane dong apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda, Baratayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dhewe-dhewe. Tegese apa? Bratayuda, Brata kuwi laku, yuda kuwi perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal katitik sapa sing nandur ala wahyuning bakal sirna, sapa sing nandur becik mesti bakal katitik. Ing kono bakal dumadi sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watake angkara budine Candala bakal ludes keles tanpa sisa. Kuwi Bratayuda. Dicatet. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda kuwi perang. Perange turas Barata. Eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi biyen ana randha ing jejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Ngastina. Banjur Brantayuda. Branta kuwi asmara yuda kuwi perang. Asmara kuwi Branta tegese wong sing gandrung karang kasmaran, kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyu ning bakal sirna, sapa sing becik mesti bakal katon.
jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar ing kebak katentreman ing kebak karukunan ing kebak kamanunggalan yen Bratayuda iki mengko ora dadi tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka budi candala ning jagat raya iki. Wah, perku cara rasa omong rasa sama. Ayo Wangsulan. Sinuwun. Piye? Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampean babakan Bratayuda. Perkara sampean arep nayugyani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh, pendhawane wis padha saguh padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya mung sampeyan tak aturi priksa. Nggonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel? Mergo syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthike antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wandene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungso sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng Cemani Nalindring Darawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Bratayuda bakal wurung mergo ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuaning Pandhawa lan Kurawa. Sinuwun Mandura. Lengwi panus maning jajalanan. Wah, sajake urung tepung menungso iki. Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana urunge Bratayuda kanthi bondo Nalindra Darawati. He, Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampean duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampean nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal mbonto Nalindra ireng Cemani ya kuwi Ratu Darawati. Lek ngomripanmu gatene gobokmu yen to Ratu Darawati kuwi adiku lanang. Lek ngomripanmu gatene gobokmu yen to Ratu Darawati kuwi adimu lanang, kowe pendhita ora tau ndelok wayang kowe tak kandhani. Wah, lah wong semene iki padha ngerti yen to Ratu Darawati kuwi adine Baladewa. Lah kok kowe ngrasani marang Ratu Darawati bakal ngraket Ratu Darawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kuwi dadi tok sumbering perkara mempungsaning Pandhawa lan Kurawa. Ngilu gitokmu kowe parat. Yai Prabu Darawati kuwi mung dadi pengayomaning para Pandhawa, dadi pujangganing para Pandhawa. Yai Prabu Darawati mung tansah nuntun marang lakuning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ngibarate kaya wong ngangon sapi yen sapi nar kecemplung jurang. Yai Prabu Darawati ingkang wajib giring sapi mawa aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah luput ke Yai Prabu Darawati dadi tok sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa. Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Yen ya tak dadi kaya ngene kanane kok ya ora tak kandhani to ya. Nek Ratu Darawati iki kadange anom Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Paman, wonten dawuh. Gendel. Inggih, inggih. Sampe rasa kemecap. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake gembelo diase kan iki. Ora negara sening ati ku yen durung nguman-uman dhateng Nalindra ingkang utawi Brahma ning sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wau. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Darawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhamu. Mula ta mula sinuwun Mandura kuwi tak jak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati.
yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis pidak jempol ngethek seranggon nebu sak uyun karo Nalindra Ndarawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedeku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyuk. Jebul murip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal gegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Rata Ratu Ndarawati kon tata-tata entos dhewe meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile tak lebokke ning pakunjaran. Yen perlu bakal tak sirnakake. Wah, bangsat elek menungso ora tatanan. Wah, kranjingan saya drangap-drangap sampun terpetak kaya bedhes sampun bapak tegalan. Drewini kaya grojokan. Kowe kok arep musuh karo Yai Prabu Ndarawati iki ibaraté kaya gedene timun musuh duren. Nadan kowe durung tau tepung karo Ratu Ndarawati. Nek kira-kira iso ngalahke Ratu Ndarawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping selawe tak kandhani. Ning kosok baline perkara itu ora tak ndem nang kene. Ngerti yo? Aku tak karo marang pereng negara Ndarawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adiku lanang Yai Prabu Ndarawati, Mas. Sinuwun Ngastina, kowe ora usah goreh rungeh penggalihmu lungger. Ora usah wedi. Nata Mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pancatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula sumanggaken, Bapa Meneban. Werkudara. Nggih. Janaka, kula wonten maring adawu. Ora usah goreh rungeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to, Ngger, tak tari kowe seneng to yen to pendolan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pengajabku. Aja nganti ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten arep bareba pisang namung menapa mengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk Bapa Penemban. Syukur-syukur. Begawan Durna, wonten dawuh. Baladewa wis lunga, kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Kesah teng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho, Kakang. Kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa wisa lenggah teng mriki. Sampean ngomong apa tadi, Pate? Kula niku seneng. Perkudara kali Janaka do suwita karo Begawan Dewa wisa nika kula seneng. Kula niku malah ngajajahi karo Perkudara. Perkudara saben ana pendhita suwitan ana. Saben ana brahmana suwitan ana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-balik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal, manunggal. Manunggal kula nyengkuyung malih Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-ngentengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Nggih, syukur. Ketake kok kaya mau kula rumangsa meri yen to riki niki enten pujangga anyar. Mboten, mboten meri, sampun, sampun. Dipun cepet semanten kemawon ya. Bapa Meneban, ana dawuh mopo? Samenika kados pundi? Salajengipun kula nenggo dawuh paduka Bapa Meneban. Aku rak wis kandha to. Tok sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengene ning Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mule padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa
patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara. Iye. Budhalane Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutna lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula penemban? Iya, kudu kowe, kudu kowe. Aduh, aduh. Nggih, nggih. Wis nika ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentolo lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara. Nggih. Iki sing dawuh penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawing penembahan Dewa Wisa. Kudu manut karo dawing penembahan Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundhenku. Wiwit dina iki aja tok anggap pepundhen. Kresna kakangmu kae tok anggap yen tok kuwi mungsuh. Kuwi sing bakal benthek-benthekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae kula iki mboten saged. Kowe iki dhek kepiye to, hm? Kowe seneng nek tok Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bunga yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kentang ibune lelakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bunga keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangkep. Wah. Piye iki jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiren, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso, kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang, ning kowe nyelametke nyawa siji, kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Mengko sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe ki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem angkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Selasa mangkat neng dindi. Durna, kula wonten maning ngadhawuh. Apa sing dikandhakke Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipati. Kresna niki mesti jajar sencaki. Ara. Neng nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres bres bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glendeng, glendeng. Sencaki wis des. Wis menjuto lagi bisa Werkudara. Jawatir. Monggo yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggung jawab bapa penemban. Temenan? Nggih.
Neng nganti ngapusi ditenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek senjaki wis mlintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa tulurno bidal sakmenika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madhal pasiran Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestake dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya, Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bapa Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya, Werkudara sing ati-ati. Bapa Penemban kula nyuwun pamit. Surtete ati-ati duga-duga digawa muga-muga kasembatan penjangkamu yongkir. Anakku sakloron Werkudara Janaka. Dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadhang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedhaton. Kembul bujana Ndrawina, Bapak Penemban. Iya, kuwi luwe prayoga. Pati Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen manjen mrapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku inggih. Ning yen to mandeg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Bondo kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walangati kroyoken sak kurawamu. Aku ora kepengin meruh uripe Werkudara padene Janaka ngestaken dawuh paduka Penemban. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawan wonten dawuh babar pisan budhanu kang padha sing ingsun kundur ngedhatun kawula nata ngestaken dawuh para madhal pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman loso jener purna gatining paranggilan sanata asu kundur ngedhatun celuk saking dampar kentara kenampit gambaran gading kadhenaken sangganing poromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun kanthi non saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
Kresna tan tulus sasmintan ingsun jagat wasisaning Upadara. Nun sewu Kakang Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayiing Durawati paduka rawuh wonten ing projing Dwaraka. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku di adiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti lawan Kakang ora liwat. Budias tawaning pun kakang tambah nono. Kulo pun dinggo jimat paripin daya nono ingkang santosan. Kakang Prabu. Kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk Kakang Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestu nipun kakang tambah nono. Kulo pun dinggo jimat paripin daya nono ingkang santosan. Sinuwun kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk. Yo kakang Pate Udawa ndak tampa tiba sepadha-padha. Dipun prayogakaken anggen dipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya surak ora kepenak praptaning Baladewa ana ing praja Ndurawati. Koko Prabu, nggih. Sumengko pengawak bojran damar sasi gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaningipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina? Yo. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negaring Stina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndurawati tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Kakang Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten nam menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin
Necep ngelmunipun satu giling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondang kaloka Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara Gresi itu marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewawisa. Dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewawisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kelawan pun gagang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewawisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitungane pun gagang jangkaning dewa kok ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika paduka. Lah kok Dewawisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewawisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwe-luwe. Barang dheweke tak takoni. Dasarmu apa arep ngrungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun gagang. Tundone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat. Lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margolayu. Mergo menungsa mau ingkang bentik-bentike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewawisa kelawan pun kadang wing mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lali kejaba amung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna iki kudu bab sing endreng nang iki perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewawisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding bobot ing yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa si adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa dibletuk dening para Sata Kurawa. Gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Kakang Prabu, nggih. Menawi tetela Dewawisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam Padang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum. Yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sak mangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewawisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewawisa mesti prapta ning negara Durawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina Kresna. Tansah marpamaring sukma sinukmaya pinaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Dereng paripurna mimbal wacana. Kasaru rawuhipung Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Hari Werkudara Iwah Raden Janaka kagiyat kadru kasangota Durawati wau. Yeah.
kang kiare wangsit pindho kembang. Pindho kembang ngacaping tawang susuh angin ngendi ngone. Ong ong susuh angin ngendi ngone. Boten mangling menika kados bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun bapa Durna. Ah, kandha blek kudung swaru gembal Semaranti, Semaranti hawela, hawela. Tansah pinaringan ing kawidhatan ing sami kula sowan kula ngger. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban, kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya, iya. Inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ning sami kula bekti kula kunjuk. Iya, iya, tak tampa pangestuku tampan nono ya, Dimas. Inggih, kula pun dinggo jimat. Bawa Durna wilujeng. Oh, inggih, inggih, mbok ampun kados ngaten to, Ger. Wong sing jeneng Dayo kok ling bagake nganggo getak kira ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng no, mboten? Wilujeng. Nek wilujeng ya syukur. Deg-degan aku rene. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung arep boyong karo sira Yai Prabu Ndarawati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti senjaki tak tombo. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya ya senjaki ndak tampa. Senjaki. Aku kok ora tak bagekke senjaki. Bapa Durna wilujeng. Oh iya selamat selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku iki ora usah dadak memungsuhan ora usah dadak padha. Regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Senyaki, sesuk menawi sasa dadak memungsuhan karo aku. Mboten. Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negari Darawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kali Janaka menika nampa dawuh pangandikanipun bapa gurunipun inggih menika pun begawan Dewawisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin, rumiyin. Sampunika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara inggihipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun begawan Dewawisa. Oh, ngaten nggih, nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita begawan Dewawisa. Kacariyos begawan Dewawisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Senyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabdaing peperangan. Inggih menika sae Penemban. Ah, menawi sae begawan Dewawisa nalika semanten utusan kan Werkudara kalian Janaka menika ngaten. Saratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawisipun setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados tiga. Sing ati-ati, sing ati-ati Koko Prabu kendel. Ya ya iki aku kuwatir nek ati siadi iki kok ora prayitna kok to dibethok karo Begawan Durna. Kaene omong nggunakake jaya kawijayan, nggunakake panggendam aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun.
Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok, nggih. Menapa malih kok di mboten dipun wolak-walik? Werku jara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora werku doro jane enek apa to? Coba si Adi matur karo pun kakang, syaratnya apa urunging Bratayuda kuwi syaratnya apa? Wah, syaratnya eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo ki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matura Janaka sarate loro matura marang Kakang Mundurawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika istripun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi. Anu, anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kados to. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Napa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara, sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan iki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syaraté loro ya. Oh iya, kalau badi matur Bapa Durna, ngerti kok? Iya orang ngerti kok tak peksa. Iya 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 omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanan nih? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah bondo ratu cinema. Enggeng ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iki menika nalik ndura ireng cemani iki mboten sanes kerjane menawa paduka anak Prabu Ndarawati. Enggeng angka kalih kedah syarat srana iki menika sampun Semar Batara kedahipun bonto wonten negaring Astina. Mangrimir. Nalendra ireng cemani menika kula mbok menawi kula namung ngaturaken Nalendra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih. Syukur Ger, syukur. Nah ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi pendhawuhan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapa Durna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Loh, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa dewa wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen? Ing ngatasé pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa, kula menika mboten kok pitados sakotahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujudnya kaya ngopo? Oh, penjelasan menika sampun kados pengaten, Ger. Penjelasan menika kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngrudha paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka, inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe iso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen.
dandanan tanganku kerincungan sikile noto Ndorowati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo noto Ndorowati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye? Yang mancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta noto Ndorowati kira-kira iso menang ora karo aku? Yang kong loro kurang wong telu babar pisan. Angeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho, Nger. Kula menika menamung MC. Ing tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Owo. Kowe iki janjane ngerti ora to? Hmm? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra jendro pangruwating biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk? Wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine. Apa to tegese bening lahir lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku ning ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayangan Swita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Hm? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Hm? Kowe bola-bali dadi pendhita, kowe tautate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kilasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmu iki sing tak goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing bengkanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndorowati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna, Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka, tak jabel basaku. Aku ngerti nek panjenengan kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming Nata Ndorowati. Bener ngendikane ing Begawan Dewa Wisa, yen Nata Ndorowati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Oh, lole lole. Kentos walu gembal manjal mana dunan jungkel mana cecer mana jamah bebek lan sapi cerute. Cocok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kaya ngono. Sirna Nata Ndorowati. Katon jagat iki ayam tentrem nering sama. Putar, kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkilang kuwi andane model. Kula mboten mentala kok Prabu dipun. Ku manungan kados mekaten bener kowe iki Senopati. Sapa sing arep nyangka marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Iki Setyaki. Setyaki. Wih, dipanggil. Sing ngakon sapa? Hm? Sing ngakon kowe Jatos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Jatos? Kula mboten mentala panjenenganipun unek-unekake alit Begawan Durna dipun uman-uman.
Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kau Prabu. Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kan Setyaki. Kendel. Loh, aku lu orang itu omong ki jeruk piye bisu piye? Neng menika perkawis kula kan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Loh, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki? Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Dorowati. Kok diarani nglangkungi panguwasane Ratu Dorowati nggon apa? Sama niku ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur nang Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi Jotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Jotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten ngene iki, kajengipun pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip sip ngono kuwi srawuh. Ketok bres lah iki. Koko Prabu kendel. Nah, mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi? Aja. Aja lunga, lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Jotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku rung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana sedhiko ngestaken dawuh. Syukur keterucut omonganmu. Mulai dan aku kimi ngomong upomo aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kok mung upomo kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing Sasmita. Tanggap ing Sasmita. Wis ben ora apa-apa. Eh, Jatasi terus lagi Koko Prabu. Ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Asitu. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi, panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo begawan durung karo Werkudara karo Janaka le padha lali, karo Purwadasa arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu, sing arep dibonto aku kowe ora apa-apa kok sampean ora dibonto kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning jaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok dhewe itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatasi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut melayu. Wirang kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Koko Prabu kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe. Sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng.
Engkrungu ku ngono. Kowe Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe, kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Masa swara kok iso bolak-balik. Kan gak mungkin. Inggih. Aku iki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Koko Prabu. Kon durung mriko? Omo. Uneng kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani sang gleleng. Wani. Wanun. Wani tenan. Wanun. Oh, padake Senopati Ndrawati kuwi wong biye-biye, wong sepece. Setyaki Senopati mesti ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil. Iki, ha iso. Rumah saku kok kaya tumbentuk tutup ta. Kok Prabu le lenggah rada mburi. Yo. Lho, kuwi ku maju. Oh. Kok mburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wadun. Nek wani Werkudara Janaka petoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trimo. Nek pancen wani petoke. Sendika, ngestakaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Lah iso wani wadahku yo ngawur kok seneng ora. Werkudara karo Janaka musuh Setyaki lho karoan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakale mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemak ora nggon bokong to. Katoke kala remlotrok-motrok. Katokan us. Ditonton mawe, ayo ditelok menang sapa aku mbotohi Setyaki nggih monggo. Bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya munggu ngaloko. Setyaki, wonten dawuh kamas. Wong kang kaya kowe, kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sopo sing wani jempalani kalahan Bapa Durna mungsuhe Janaka nyuwun pamapunten menawi Kakak Mas badhe mbelani Begawan Durna nyuwun pamapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndrawati mergo kula Senopati yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati monggo kula ladosi ning nyuwun pamapunten ora sandhatak walangati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus. Thank you.
Bonten menapa? Janakarta kapake? Bari kula banting, banting kowe. Apa enake dhewe? Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Natandrawati, siji ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndrawati. Waduh. Lajeng anggen kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu, carane kaya ngono kuwi ora mutu, tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe nek dhewe kok Setyaki arep bales kok topeng iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokoknya ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, malesa sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kali ing Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kali ing Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dos undi? Suramutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kok mau dadi kowe aku wegah kok ya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah muni mriko. Nek suraku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku wis ora masalah. Padha karo kowe kok. Ora padha karo sama jengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Ndrawati ora apa-apa. Gelut ta dadine peraturan iki gelut ora ngendi? Lho blas ngono blas ana nganem bus kok nganem bus ngono aman dadi penaban nonton ora aku ora blas ora aku sutra mendi Kakang Prabu Kendel aku ora iso nek kowe meneng mergo kowe ora adil Setyaki ora entuk balas nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas iki arepe piye pokoke kowe ora entuk balas wis kono majune lho iki ku nek nganti mati piye mati ya wis Senopati ora kudu wani mati lho piye iki Senjaki ora entuk balas kowe nek mati piye gajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndrawati. Mula kula nyuwun pangestu Kakang Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu. Ora bener carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk balas ki cara ngendi aku tak takoni karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten salaminipun Gajang Kakang Prabu. Aku gak Senjaki aja omong kaya ngono. Mo Senjaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Kakang Prabu Ndrawati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Ya ngono lho Kresna. Mboyo ta wene kalau jangan Senjaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Aku mati gak selamat dari aku iki. Nun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis e Baladewa kok padha karo Petra wae Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho kaya lho Setyaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane kiye. Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Kakang Prabu, Kakang Prabu Ndrawati. Nah iwo lebat kula slamipun lagi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah. Sama bi kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna banget ten. Kowe iki dadi ratu ora adil. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Aja menang bae. Walesen Janaka. Jaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Sendake ditutuki kaya ngono. Mesake. Disaetke mriki. Dijawelke mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, ken mriki. Ah, tegese ana kaludangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh.
ora usah dieman, ora usah dimesakake pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku iki tresno karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone niku tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekan ing pati, kowe tak paringi ngambil. Menopo? Sekar cangkok Wijaya Mulya. Hestu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembahun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cupacup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula-mbanggula. Iya aku tahu tuku wisana tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimotrot dalan. Menika sekar cangkok Wijaya Mulya kok mbanggula cupacup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kanthi gelung iki ngisuaken. Ha. Wis ana maju wae. Kowe digampak-gampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos dia iki. Jadi ngisuaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa ngentas meguru anyar mboten perkawis meguru anyar. Kula aturi ngetuk-ngetuk kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Buri. Gondodo. Kacarios Raden Janoko menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna merga layu, kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo matimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga jebol dadamu monggo keris kaya ngono nyo mati dening aku nyo sirna margolayu kula aturi nyobi kok melayu gila karo kowe dasari Janoko jireh lho gowo pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa kula aturi nyudit nganggo kuku Pancanaka ora minggu nyudiki gudik kowe setan wah deplok dadamu monggo lagi nyobi bagus ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku
suaraku dalam tak junjong sikile siji gledak. Sajai oleh bunga banget. Bunga, bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke jano karo werku Doro iki rasaku seneng. Nggih. Setyaki. Wonten dawuh. Wis marem. Dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diamprang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nanging ngongasake nggone ampuh ora mati ora loro. Tetep ora dileleng. Bener kuwi, heeh. Oh, Sinopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani nek Senjaki ra wani jotos karo kakange. Nek ora aku ya isin. Dadi kowe pengin jotos, pengin. Kembange balekke sik. Mangke menawi dipun jotos kok sik engko mengko mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Senjaki. Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak idoli kembang sembojo. Kowe senengane kok werna-werna. Lah terus kowe? Bareng mulo badhe males. Malesa. Estu. Kose kose kose. Kose aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trimo kaya adikku sing tak tresnani. Lho lah kok lah terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira mengko dibukke jotosa Durna. Oh Prabu menika guyon. Ya Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki bareng jotosi. Wis to, entuk. Ning aja nganti mati. Mboten, setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng, anu. Setengah mati. Ah iya, wis tak kandha. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, Werkudara ping pira linjotos diwareske Durna. Men kowe marem, kok ndak getun atimu. Wis tak kandha. Kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Senjaki, ayo wani jotosa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi ya yes, ben sampeyan utawa rasa ngerti. Lima. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. Wolu. Selawe. 54 ayo waresen kon males waresen mati dengan wah urung ditendang kok sirah digathukke monggo aturi nendang sak rusa-rusane pecah ndasmu kajengipun pecah mboten wono-wono 14 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 waresen kon males waresen Ya
Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku cemplung juga ngan. Menung suara tataran. Isih nyuara. Ayo, kakek. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngomong rambut kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kang opo? Wah, lek ki. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanan Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Nyepeleke ora. Orang guyu setan kowe ha. Perkutaran guyu ta kowe? Ora. Ora apa mong tangane ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perkutara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Dan kok gue bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya nyuara. Balik ke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Karena kendalnya Begawan Durna nyekel aku, ora iso anggapnya apa? Apa sih kendalnya Begawan Durna karo sopo wae sing arep kok nyekel aku? Ora iso. Nyepel lagi. Nami Begawan Durna enggak ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjulte turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lha terus lenggah. Aku jara. Iya. Dipindah saka kene. Wis ora ono nggon. Aku dipindah to bar kudara, aku mak aku bar kudara. Ngado saka negara Darawati dhisik bar kudara. Aku junjungan aku gendongan bar kudara aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh bar kudara. Semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anginipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye ya sira si adil lampun kakang kudu piye kok menapa lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo terus kula ing badhe nyaketi karang kadempel menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna
kalangkung tresnani romarang diaban lon cinawi bung yo yen pancen kaya manut pun kakang manut kok prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti setyaki mangke pindah ribeti wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel yo siadi ngati-ati aja kaya bocah cilik menika kula nyuwun pamit kok prabu yo kresna surti ting ati-ati duga-duga digawa yo yayi Makin hati
Jeng Amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa rayi para ing Amarto ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasi saling ubun tur wayah tur jagat pati indro jolo diwaku iya iya sambun lutam yasung pas gani pun paduka Yai Prabu ing Amarto ing manduk dateng rokopor ing Mandura agaryo bombong raus ing manaipun ing ngeroko ing Mandura soho suanipun ing ngerokotan sapi nang ing kawi dadan niring sambi kolo durga mendak kolo sirno namo kemar ngoklo ngaturakan putio pangastawanipun ing ngeroko kunjung ngerso paduka Yai Prabu ngamarto Yayi Darmo Aji kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu ing Mandura kawula nutun Yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta Yayi Prabu Darmo Kusumo kakakku aku ngaturake basa aku katuru Baladewa kakakku kadangipun kakang Yayi Werkudara siadi ngabekti arepun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Yayi Bratasena ndak gegem dadi agi jimat ora liwat prayoga nunggon mlenggah yo Werkudara kaya ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Projeng Amarta dina samengko iki Yayi kadangipun kakang Werkudara Koko Prabu nadyan ingkang raying maduka walaupun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura Janaka atur bekti kelawan nata ing Mandura tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kula bundi nggon jimat paripik dayana ning kasantosan mugi kasekecak wangen jengan dika lenggah Koko Prabu Janaka wis ora kurang prayoga Pratanipun kakang ana ing Projeng Amarta iki, Yayi Arjuna. Nun kok ora punah dan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk, kok ora bu. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk. Yo, nek kula sedewa. Yayi nek kula sedewa tak tampa sira atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kok Prabu Mandura Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang raying Amarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran
agengipun utusan Ayoko ing Mandura. Bila dikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta, Koko Prabu ingkang rayi nedya angraket Rata Manik Obro ing linangsing Jong Banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawer. Kinarya mijik ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacih notondo bektinipun kadang taruna tu meraping kadang werda. Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Ubatara Wayatur jagat Yayi. Nadya nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung mugi antadosna ing kawuningan. Tata cara upacara ing kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Mandura. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura. Pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tan prabeda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura. Mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan, kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Mrejing Mandura. Kai calma jigo kalawan pekewu durga masa nggarunggi Mandura karengku kados dene negari Ngamarta Yai Darma Aji. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing ngemkaten daya-daya kepareng kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tu wonten kababarna nanging rawi wadi tu meraping pura kadang sentono monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur nitro kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalan ing ngadhep mugi antadosna ing kawuningan. Bila sowanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika estunipun boten budal saking negari Mandura. Liripun ngados pundi dene paduka kepareng-pareng dawuh ing ngados mekaten Yayi. Mugi antadosna ing kawuningan. Nalika semanten ing Raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarep nedya sowan dhateng negari Ndrawati. Ing pengajap nambani dhateng raos kula. Sawetawis dangu boten panggilan kan kadang kula ing Ndrawati. Raos ana ing tan bangkit sinuyudan. Kaselak lan kumacelu kula pepanggihan kan kadang kula pun Yai Prabu Kresna. Ewa dene nalika ingkang Raka Prapta wonten negari Ndrawati kados menapa gawoke manah kula. Dene negari Ndrawati katingal komplang, negari Ndrawati katingal suwung. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula dangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga Ndrawati. Wonten pun dilenggahi Yai Prabu Kresna teka tilar kedaton ing Dewaraka. Mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pun ditindakipun kadang kula ing Ndrawati. Mboten wonten baban ingkang menga, onda ingkang suwende banon kang tinumpuk lulunan ingkang pundhes. Tumuli bingung raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten Projeng Ndrawati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yayi sowanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Ndrawati sawetawis wekdal nilar Projeng Ndrawaka monggo mboten dipun pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darma Aji Hendra ingkang Puswita Rum Kasiliring Samirana Mrih sekang kadung kong ngas gandung
Sindanyo. Maweh raras renaning driya. Sapandurat kagiat sultaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana paduka paring dawuh nyemekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Ndorowati menika dados pujangganing para Pandhawa. Koko Prabu Ndorowati menika dados ing para kadang Pandhawa. Upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan pat Duka Koko Prabu Ndorowati ewadene rikelenggan sak mangke jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Ndorowati nilar projing Dwaraka mongko mboten wonten baban ingkang mengondhe ingkang sumindhi banon kang tinumpuk Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening dungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening punta sak kadang kula mboten badhe selak supados sak mangke Koko Prabu Ndorowati itu munten kundur marang projing Dwaraka Koko Prabu Mandura lha mriku yai ingin kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen imbanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten kusiripun yai Prabu Kresna monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah menawi mboten kinusiran dening Nata Ndorowati. Mongko dinten sak mangke Yai Prabu Kresna nedheng nilar praja. Mongko mboten wonten ing pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Mila sanget panyuwunipun ingkang raka ing Mandura. Dinten sak mangke perkawisipun praja Ndorowati anggenipun tinilar dening Nata Ndorowati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu ngemutana. Bilih sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yai Prabu Ndorowati ing saged madhangaken. Pandhawa nandhang reribet, Yai Prabu Ndorowati ing saged mudhari reribet menika kala wau. Mila sanget sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura. Wonten suka lilaning penggalih. Dinten sak mangke Yai Prabu paringa dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa. Supados angulari wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Saduringe aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun pirsa karo Baladewa kakangku. Yo, Werkudara, kowe arep takon apa? Perkara Pandhawa wituk sebut kereta karo rejaran. Kusire Nata Ndorowati panjeneng jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Ndorowati lan Pandhawa ora bakal bisa dipisahake. Nah, ing aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Ndorowati marang para Pandhawa? Werkudara, iya. Apa pun Kakang dadak ngambali aturing pun Kakang? Baleni perkara kuwi endi? Antaraning Amarta lan Ndorowati menika loro-lorone ngatunggal ingkang ora isa dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Ndorowati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadean. Saiki aku tak takon, takon apa? Kowe karo Ratu Ndorowati kepernah apane? Aku kadange tuwa. Kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya? Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan cilo tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Ndorowati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar projing Ndorowati, aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrap aku kowe ingkang dadi panuntun panuntuning Pandhawa. Piye carane
supaya Ratu Ndorowati iso ketemu lan tumuli kundur ana projeng Ndorowati. Ora kok masrahke marang para Pandhawa. Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Ndorowati. Monggo jagat wis dadi paseksen. Yen to bala dewa iki kadange werda Ratu Ndorowati, apa kowe ra isin? Apa kowe ora wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Ngamarta akeh semene. Padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga, kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpah? Apa kakangne wis picak? Kose. Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara kulo ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Moro gage saiki. Apa tembungku ya ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun kakang wis lempoh. Apa kadang itu Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya. Wong tuwa sing isane ming masrahke lakon iki karo sing enom. Sing gerang ming enak-enak lungguhan sila tumpang gendangan dengkul. Nek pancen arep golek Ratu Ndorowati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang barep. Barep iki elek-elek ya ratu. Ololo ya Nalindra. Barep kuwi wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta ya ning pundake barep. Malah kuwi teko-teko wadul ana wong ilang, ilang ya men, mudar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono kuwi tegese kowe ora maelu marang kahanan Kyai Prabu Ndorowati sing tak anggap ora maelu kahanane kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono dasarmu apa? Ngerti yo, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora ming mengku negara Ndorowati. Ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi suwing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi dhe momongan kok malah lunga. Malah ora tanggung jawab. Yen pancen momongane mengko kating slebar ora karu-karuan, sapa sing salahke? Ya disalahke ya ming Kresna kakangku. Kula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh, ya aja penak-enak, kabenak, aja mung lungguhan sila tumpak, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas. Nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom duwe wong sing dimong ya kuwi Pandhawa. Teko malah lunga saka negara Ndorowati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentolo ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndorowati? Wah, lha kok malah kriwikan dadi grojokan keguyon dari tangisan iki piye? Werkudara, piye? Tekaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndorowati nggone Linggar Praja ing Ndwaraka. Tanak kunyun sak biantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadean supaya ngupaya menyang ndi durung ing kadhangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahke perkara iki marang barep kakangku. Tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene. Tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu setok anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang didurunge Ratu Ndorowati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Yo wis yo. Iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi? Yai Prabu, wonten timbalane ngadawu. Jumbo lanatripun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Ngraka ing Mandura, ingkang sawit kula jabel masraken gak babagan Yai Prabu Ndorowati anggenipun nilar projeng Ndoroko dhateng kadang kula ing Ngamarta. Namung sakmangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndoroko ing Galokundur wonten garing Ndorowati mesaken dhateng sangya para kawula Ndoroko ingkang samiti nilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan. Numbuk bentus lung sampuyang lampahing para kawula sanegaring Ndorowati, Yai Prabu Ngamarta. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrake nawang sesangka. Ah.
Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri kro nanggono magawiyo gelari rawang wang ong ong didemat jaring pasewakan negari Ngamarta nalika semanten sampeyan midhangetaken panggenipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma dadosaken tindri madyaning pasewakan negari Ngamarta nadyan sak kathahing para ingkang sampeyan gantung sebo datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik mlenggahi kanyo pinangka wardu kanyo janeng ganten wadu jarawa keco nang durung abang idra durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping wuri seban bonamu apa to kang dadi darunane ora numacan durung kerangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung wonten sawanipun brahmana ingkang sampun kladuk yuswa minggah madaning datulaya miyak kang samya semaya dadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak yana dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Thank you.
kakang mendalon toto trapsilaniro cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma kawe obronto yang nanti kau magawe obronto kemawon kulo paripurna nampi sabdo pangandiko paduko meniko kadidini wonten satu ngiling brahmono ingeng sampun keladuk yuswo ingeng abiantoro wonten proje ngamarto koko rabu menopo meniko tasih sumitranipun maduko kanjeng koko rabu jagat diwo padro jagat pangistu koro nadani ngongroko yang manduro nampi sepisan meniko ngawuni ngani dateng brahmono ingeng sowan ngabian dulu ngersani bojai Prabu Darma Kusumo berku dulu iya iki dukunmu sowan merini ini biaya wah ojo ngawu gawar ngawur aku dulu tau tepung ngaru pendito wimau yayi itu muni katimbal uno menopo wikato si pun dini wonton satu beling Prabu nengkeng sowan menawi sekinten mangke sowanipun meniko badia babar kesainan yayi Prabu kedang lenggai berbudi bawolok sono nanging menawi namung badhe ambu budhek banyu bening kawontenan negari Ngamarta. Ingkang raga ing manduring sagah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika kula nuwun sewu Brahmana sinten peparapipun? Lan mingking saking pertampan pundi penemban ngilaheng awi geno masto namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kalian kula kula menika Brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula menika pun begawan wantrika sinuwun begawan wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa inggih mboten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Ngamarta pun punta dewa penemban oh ana syukur syukur sesuk nek iki arlunga watuke tambah isik niki mau merga ngombe es campur teng mergi mila lajeng watuk kula mriku kumat-kumat nggih Begawan Mandrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Oh, inggih. Dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, iya, Wantrika. Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Ngamarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika lan pun sewu satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu
Engga umur kula ingkang sampun 86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadahi turun supados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priyantos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priyantos, kula menika nampi dawuhing dewa. Mantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembadan waton kowe mengku suwijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten penemban? Miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu. Naminipun Dewi Wara Drupadi sinuwun. Dewi Wara Drupadi. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Wara Drupadi menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu. Menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun. Perkudara, nggih. Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Wara Drupadi Mbak Yu kuwi mbarep. Mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora sa melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Wara Drupadi garwane Kyai Prabu Darmakusuma di arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tenimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengantikane mbarep kakangku. Penemban kula wonten paring acawu menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Wara Drupadi. Weh, iki nadyan dereng pinanggih ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep kula niku pun tuwa, kula niku sadolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Pradhayi Wara Drupadi nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermeso mboten kok sinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Wara Drupadi. Ya. Menawi dipun tandhingaken kalian umur kula menika inggih mboten banding, mboten banding. Kula kinten Dewi Wara Drupadi menika yuswanipun nembe 30 gangsal, nanging mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 86, sepalihipun kemawon mboten wonten mila. Kula nika sing kula goleki kene wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 nika menawi mboten sabar menika malah esmosi mangga. Inggih penemban. Inggih sinuwun. Mangka putri Pancala Dewi Wara Drupadi menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kaliyan kula, piyambakipun tentu mboten kesesah anggenipun ngladeni kaliyan kula. Upami wiwit jam 7 ngaten. Mbok menawi kedadian jam 2.
mergi kedah sabar saestu nek mboten sabar mboten bace kelaman kangge wong tua kaya mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek paling mboten sedina niku 40 seprete 8 liter niku niku mawon nembe tingil-tingil. He, wonten jawuh. Mugi pendhita apa? Kernet to? Nggih, kula menika pendhita. Pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun kados mengaten kula niku. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Yo piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula, kula ulike tenggene wong tuwa kula, wong tuane. Lho nek ngono kuwi tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten nglentung. Ping 6 nggih ana niku wasane anggap padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngoten niku ayo wong tuwa kok kon sadet saknyet. Wis jan wis rekoso nek raja macam-macam tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Mulai nggih menika mulo. Nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo, nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Wah. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk telung sasi mandek entuk telung sasi mandek kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Jadi kula bingung le komunikasi ming am. Wela, malah Werkudara. Apa? Kowe kalah lho, kalah yo men. Kowe ming 3, ya to? Kowe ming naga kene arimbi ora ngayu. Iki nganti 6 lho pendeta tuwek are modal kok golek bojone. Wah, wis benengke wae. Ing ngongko sekawan menika nuwun sewu. Sinden. Wo. Wah, ning galake ra umum. Mosok nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piadeke mboten sepinten. Aduh sing kok njaluk-njaluk dibopong. Kau nyemplung ke ember barang gregetan kula idak sirahe. Nesu terus mulih tengene wong tuane. Sing nomor piro kuwi? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih, 5 nggih sinden. Oh, iya, iya. Nggih. Ning pejah. Loh. Mati. Pejah nembe tikang dinten kula rabi niku pejah. Oh, lah ya wis. Nah ingkang angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun sinten nyamangi wonten Sukarale ning Benggali netepi dateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika antos kebrebeken dateng umandhangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang Aludira Seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngomongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Wara Drupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalan ing adhawuh yen to pancen Penemban Wantrika tresno kelawan atma kelawan garwaku Wara Drupadi dina samengko aku ora bakal awol sarta anggrundel Wara Drupadi boyongen
dimen Penemban Darbi turun saka garwaku Woro Drupadi Penemban. Menika saestu? Iya lahir batin. Ah, alah. Diwas wis samapta ing kati sawega ing diringgonku. Nganggo jaya kawijayan naji guna kasantikan. Jebul sinuwun Ngamarta menika netepi dhateng pengendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan. Nalindra ingkang lahir batos lila legawa. Donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kakaku, Werkudara piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon Mboyong Woro Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Woro Drupadi diboyong dening Begawan Wantrika. Ning apa iki kok ora elek kedadeane? Ing ngatasé Nalindra nyanding Prameswari. Monggo Prameswarine di butuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala pun sapane Werkudara. Penemban mung kang sangka kuwi. Yen to Penemban wis nampa pangandikaning ingsun sak bubaring masewakan. Jenenge ingsun nedya tumuli manggi kelawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Woro Drupadi Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susu angin. Susu angin ngendinggone. Oh. Bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Wantrika sinuwun. Menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madhal pasilan. Kula tenggo alun-alun. Menawi mangke sak bibaripun masewakan Gusti kula kula antu-antu rawuhipun sinambi kanan nganti ing garwapun Woro Drupadi. Badhe kula boyo wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika. Saya kalapatane pun ing ngroko tadah wadono. Dinten sak mangke kula mboten saged ngentosi sak bibaring pasiwakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi tene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu nggih. Sareng lo kata-kata matur kersane Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ing ngedenge lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Nyuwun pamunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspa Denta supe kula cancang mangke mlawi ngamuk ketiwasan Yayi. Werkudara nggih. Teko Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa godho rujak polo lali durung tak sendheke aku njaluk kamu. Aku randamu. Kula sowan mriki iki kala wau supi dereng pamit Sembodro. Mengko aku sing mamitke. Dereng
pamit karan Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Boko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan. Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembug. Gone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta. Janaka ulunen paring adaw. Dina samengko malah kowe tak kongkon. Yen bisa penggaen Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalindraning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Nah ing atentrewaca dawuh paduka. Bar nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadang Munjodipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora? Wantun. Koko Prabu Mandura, Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantrika, kula jotosi. Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan paduka menika sampun kondang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun manita wujuding brana picis nadyan. Seda paduka kasuwun dening tiyang sanes paten menika dados kamulyanipun. Tiyang sanes tertentu paduka maringaken nangung menawi pemanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep. Ing atasipun Kakang Mbok Wara Drupadi kasuwun dening Brahmana teka paduka maringaken kabagyan sinandhing tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Wara Drupadi. Sedewa kula maring adawu ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Apa ingkang dak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih menawi kula mekaten kula semanggaken dhateng paduka. Borong anggen paduka badhe menggarep perkawis menika Prabu kula semanggaken. Bubarna kang padha sebingsun kundur ngedhaton. Kula nuwun mandal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanosa-sanosa kundur ngedhaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadhelaken sanggane perumban cedhi. Katinon saking Mandura tindak nyusinara telapun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane.
Nyatangan ling kalan wangar pandan bongkar Kau
apa-apa. Sowan marang anu iki nak apa jeneng iki tempat wisata? Ya, Pinus Pengger. Ya. Eneng Terong Delingo. Ya. Acarane apa iki tak lagi arep tak waca. Ya. Pengelola wisata Gunung Pengger. Oh ya. Bengi iki tasakuran pembangunan toilet. Waduh. Tasakuran pembangunan toilet MCK dan sumur bor, sumur dalam dari CSR Angkasa Pura. Ya. Kanca-kanca pengrawit karo Ibu Presiden entuk bonus. Ya. Nguyuh. Ha iya. Nang toilet sesuk urut, nak urut. Pembukaan. Ya. Matur sembah nuwun. Muga-muga iso didi gunake sak becik-becike dasare. Kene iki tempat wisata ya kuno Pinus Pengger. Ya, papane ning kono kae nok. Ya. Aku mau ya wis minggok kono ning diarahke mrene. Ngono. Mula kudu ana papan pambuangan kaya to toilet lan sak pituruti mergo nek mengko para wisatawan-wisatawan iki golek papan pambuangan mongko bingung ya ora entuk nggon. Terus ming aling-aling uwit karo dingak-dinguk kae. Iya, ada caben sok ngono kuwi lho. Iya, mula bedane wong India karo wong Indonesia iki ngono kuwi. Kok beda? Nek wong India iki nek entuk uwit nyanyi. Oh. Gocekan uwit karo nesemeresereng. Nek wong Indonesia entuk uwit nguyuh. Ha iya. Bedane nang kono kuwi mula kudu dianakke toilet. Iya, toilet. Toilet ki saka T. Toilet yang kita tak tahu arteknya mumpung beban dong ngerti. Ya toto-toto tegi suka tembung toto-toto sumadiyo. Oh oh O ononggone. Haa I iki lu bolongane. L lan aja lali digebyur. E ngonek wis T tetep kudu mbayar rong ewu. Ya monggo tinggu kebersihan nok. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Ya ora ana atur ing wajib tak aturake coba atur panuwun karo pengelola wisata Gunung Pengger kene sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe nggone ngaturake pasugatan. Ya. Ya kuwi wayang sewengi natas nok. Ya mboyo iso sewengi. Ya diaturake kagem para lenggah para sutresna budaya sing lenggah ning Terong sak kiwa tengene kene. Ya. Mula ayo, padha seneng-seneng suka-suka pari suka. Ya. Ngelingi yen to wisata Gunung Pengger kuwi milik bersama. Ya, milik warga Terong kene mula kebersihan apik lan orane wisata Gunung Pengger iki gumantung karo para masyarakate sing lenggah ning Terong kene. Nek padha rumangsa handar bene, padha rumangsa angrungkepi wekasan mesti padha melestarikan, ora bakal piyai Terong kene kok mentolo ngerusak papan wisata Gunung Pengger utawa gawe kotor paman Gunung Pengger mergo iki mujudake sewijining devisa ya pemasukan tumraping dusun Terong. Nek saya akeh sing padha rawuh wisatawan saka domestik lan luar negeri sing padha rawuh saya kondang kajuwara Pinus Pengger Terong kene saya akeh wisatawane wekasan saya akeh devisa sing masuk wekasan iso dinggo pembangunan dusun Terong utawa desa Terong kene no. Ya ngono ya Mak. Ya. Mula ora mung pengelola wisata tok sing duwe kewajiban jaga nanging uga kabeh masyarakat ya melu jaga. Ya panjen sing becik ya kaya ngono. Ya. Komplit iki diaturake, komplit diaturake sowan mrene no. Ya. Sak gamelan wayange. Toto iki wis ana nawala sing tiba ning pangkon. Ya. Mebel Ude Cahyo Jati Jalan Candi Ijo, Candi Keblak, Boko Harjo, Prambanan Sleman. Oh iya. Bapak panggih melayani kusen, pintu, lemari, tempat tidur, peti, dan lain-lain. Pedine ora. Lan mbok menawa iso gawe ra tak karyake sisan to. Iya. Matur sembah nuwun. Karo iki assalamualaikum Mbah Cangik dari Cak Marlis Sono Keling Surabaya. Oh iya. Ki malah piyai ki nang ndi ana. Iya, dhewe dhewe sowan nang ITS Surabaya wingi ya rawuh. Ya. Nyun lagu kembang rawe. Wo, ngasta Mbak Tatin kagem Mbah Tarmi Muntuk. Oh iya.
iki tak buka isik mak. Iya kok lerapet men iki apa iki? Iya dilem. Yo diaturake. Heeh. Assalamualaikum kula rapak. Wah, iki Pak Karjilan iki mesti yo. Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu pepeling. Oh yo diaturake. Heeh. Yo sinden-sinden eneng pitu. Monggo iso diaturake mboko siji sing baku dibuka rasane sik. Ya. Sak. Ayo sak. Ngopo? Sindenku meteng kae. Isih iso nyuara to? Tak kae dit. Ya rene. Sinden wis cuti. Wis cuti arep nglairke kok ora lair-lair. Terus ana wayang kok ndelok. Tereng wayahe, Pak. Oh, kapan HP elek kok? Udelmu bodong kok ndelok. Nggih niki, Pak. Wah, ora sok diketok-ketoke ngono kuwi. Ajeng demok napa? Rasane kok arep nguntir ngono. Monggo. Mah. Lucu lho, Pak. Ditawak-tawake. Iya. Grisen. Iya, ya kabeh iki nek pas meteng ora mesti udele mendonong ya, Mak. Ora bodong kae udele mendonong ya, Nak. Iya. Ya, kowe nembang engko tak. Lho kowe wis disawer urung-urung. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Lumayan to. Iya. Delok wayang karo sinambi golek duit. Maratuamu mau nek ndi? Undi nggih. Wonten ya ning Simbah Riku kidul niku. Oh, ya wis kok. Nek ngomong kaya bebek. Iya. Iya, Nak. Ya suwe ora krungu suaramu ya. Iya ya, Mak. Iya, wis kebacut cuti, Pak. Kula cuti riyin. Ya. Lah iki disusul siji meneh. Sinten, Pak? Mbak Ayu. Oh, nggih, Ayu. Mbak Ayu malah le cuti arep mruput iki wedi nek anu apa jenenge iki kaya Mbak Ika kae. Ya, iki jare arep cuti mruput. Ya. Sak sing lanang. Heeh, muga-muga sak sing. Ya ampun to, Pak. Ben rante pemetu. Ayo. Iya. Pepeling to? Iya. Men bocahe sesuk dadi wong sing nek lanang soleh nek wedok soleh kan. Amin. Iya. Sing dijaluk ya ngono ya, Mak. Iya. Langgonmu kok iki ado-ado ya nonton ki ora. Mboten nek wing celak kok, Pak. Piyungan to? Mboten riku niku garek ndronjong. Engko nek kowe iki meteng-meteng kok ndronjong. Iya. Ora oleh mlaku dalan biasa wae ling mlaku ndangak ngene. Ora ana wong meteng kok ling mlaku ngene. Tenan banter banget. Abot ngarep ya, Mak. Heeh. Ora isa iki ora meteng kowe abot ngarep kok. Lah, napa ana sing abot? Ora apa-apa. Ayo, kepeling, isi kelingan ora. Ya. Sesuk anake nek wis metu terus le mlebu meneh nyambut gawe umur nek umur 2 taun. Mboten, selapan. Heh? Selapan. Selapan ki isih ngemiki. Mboten apa-apa, mengko. Kok tok jak wae ora apa-apa. Tok jak wae men bocah iki ngerti budaya. Penabuh-penabuh do. Sip. Kan ngerti budaya dadi nek mangsa anakmu nangis ki langsung lulus ngono wae. Rasa wigering ringo. Engko ra gamelane to. Terus kula pinggir iki nggih, Pak. Iso. Nggih. Ora entuk ado-ado saka aku. Aku nglindungi saka piyaga kuwi apa? Iya. Iya, pepeling. Mangga. Ruko
semelangi neng kene iki lho. Pripun, Pak? Anggere sinten do meteng bareng lairke mesti nadane rada numpangi ro gamelan. Krasa kowe rasa ngeden, wis nengke wae sik. Nek krasa kae kira-kira arep digawa ro bojo mungko sewak, kok sewak men nganu men sing bablas isan. Dadi kok tekan rumah sakit iki begitu dhewe kowe langsung wer, ngono kuwi. Nek nganggo ngeden kuwi pita suaramu iso rusak. Ngono kuwi kok nek nembang terus elek suarane. Oh iya. Nengke wae, nengke wae. Nanti bocahe golek dalan dhewe kaya ngono. Tinteni sak metune nggih, Pak. Mangga. Lali lho, kok gendinge muni kowe lali nek